darlingku ki sampai bingung guys lho. Angger duwe suwal iki iso bengkah lho. Anyar ateke napa meneh sing lawas lho. Anyar ya bedah. Kincere tengah iki bedah anyar. Sing iki mang wis oleh sitok tak tundungi. Lho. Bengkah ya tengahe neh. Iki ya bengkah lho awah-awah sakmene. Terusan iki delok lho. Bengkah sakmene ambane. Pokoke suwal iki mbok pirang jinah iki bengkah kabeh masih delok. Nang ngene kaya malah nek dienggo kaya iso piye terusan jajal. Tak takoki nah tukang nah tuku kowe lho, nah tuku. Ya ditondomno ngono kuwi angger. Ya dijahitno barang, tapi ya bengkah neh. Terus iki ya jajal pokoke angger aku buntu ngono wis seneng aku gombal. Tuh. Jadi ini ya kudu iso dondom barang ini wong lanang. Nek kurungane bengkah iki ora penak guys. Nyoro guys. Piye dondom. Kene mendung guys, kayak besok. Mendung. Wis mulai kritik-kritik. Nah aku kan pokoknya nggak buntu ngono wae. Rasa bapok. Nek bapok iku bengkah neh wae kok. Apa terlalu kuwi nganggoku? Terlalu paling. Ini kok ini iki pondok angel kok tengah-tengah. Angger gandeng. Sandane suwal bedah. Mulane jare sarongan wae, nek sarongan ora bedah. Sampai frustasi wong omahku. Sampai piye angger bar ditondomi bengkah meneh. Biasanya nek bengkah itu perkarane kan tak unjukno. Nah, nek lepis ora kerasan. Lepis iki gawe nganggo lepis niku ora kerasan aku. Penak nek nang omah niki penak longgaran ngono. Dadi udane guys iki yo piye iki. Den angger buntu wae. Ya bedah iki yo apa enak. Allahumma shayyiban nafi'an. Dikasih hujan menjadi hujan yang berkah, kebaikan untuk kita semua. Hujan yang memberikan manfaat kepada kehidupan. Muga-muga iki tak kondomi piring ya ora bidel bedah wae. Jadi wakai soal bedah-bedah ya anyar-anyar.
Gombal ki sak lemari ki ya ora kanggo kabeh. Nek sing rusuhan niku ya iki wae. Sing anyaran ya iki wae, sing kabeh ya nganggur. Terus anggite aku kok ora bingung ngono terus. Lambi 5 setel, 2 setel ngotok. Murid. Malah sing sering kanggo iki lambi iki sing elek-elek. Sing lambi sing anyar-anyar yo akeh istirahate, pensiun. Sampeyan wong lanang ya iso ora, guys. Gendong iki wong lanang iki kudu iso. Aja ngandalno wong wedok tok. Karepku iki malah takon tembal ngono wae. Wis tembal ae, Bu. Kalau gombal-gombal apa lah, penting buntu aku ngono. Ya ora isin, biasa wae. Terus kadung ora isinan wae. Pancen ya kanggone ora budal anjing menawa wong buah ya ora gawe sing ngene iki. Wong aku klambi busana wae ana sing kuwi, guys. Ana sing bedah. Busana muslim ana sing bedah kene ne. Kadang salat iki ya ora sampai sempat benak iki ya ketok bungkung bolong kene. Biasa wae. Sing apik duwe yen duwe umum lah, umume padha wong-wong duwe. Asal tak rongkap rangkepe menawa. Ini ki kawasan Tuban. Temane wong tani saiki iki bingung lah. Bingungnya ini sebagian ana sing urung siap lahane, sebagian wis ana sing siap lahane tapi urung finish, terus sing sebagian besar 30% yo sama sekali belum siap sama sekali. Ditumbasno pupuk kandang, kuwatir ora kicir larang. 8.000 per sak, 9.000 per sak, terus kadung disetor malah ora kicir. Buntu pada akhirnya. Wis muga-muga kanca-kanca sing nonton iki apa wae kegiatane, apa wae penggaweane diberikan kemudahan, diberikan kelancaran, diberikan rezeki yang mudah, bisa pergi ke tanah suci Mekah Madinah. Lumayan loh, cocok bagi yang tanam-tanam. Sebagian ada yang tanam, Pak. Sementara ngono wae lur. Bising soalnya. Oke.